I'm sorry, can I piye ta pokoke delok tiketmu ngono lho lek ngomong. Lah terus ngomongnya because this my seat. Terus tau wonge ditokne to tikete. Lah ternyata wong iki ning kelasnya ning premium bolo dudu ning eksekutif. Lah terus itu terus kan aku kan ra iso ngomong ya. Aku ra iso bahasa Inggris. Terus ini bener aduh aku piye iki? Aku bingung tau, aku mau maju nang ngarep tau goleki bapak-bapak sing yo mas-mas sing kerja ning kono. Terus ngene, "Kak, kalau premium itu di mana ya keretanya?" "Oh, di belakang sana, Kak." Ngono to. "Oh, itu tempatku diduduki, kamu bilang nondang, Mas. Disuruh mundur." Ngono to. Baru diomong karo bapake kuwi. I'm sorry, can I bring apa-apa no like ngomong your ticket because this is my seat ngono like kayak like ngomong. Aku kelingan kowe kudu guyu aku. Cerita se aja mbek guyu. Lah piye aku kelingan kaya wong ono. Can I bro? Can I? Oh iya bring membawa ya. Ngono lah pokoknya ceritane dino hari itu. Pas teko panggon to lah kok udan bro. Motorku terus bis. Wingi bar saka Wonogiri enggak. Teko Jogja aku, Mas. Udan ya udan nih kamarku trocoh lho, tak tadai. Ndak foto karo Mas Yuri. Lah yo kuwi ning Jogja. Aduh. Aku duwe bolo. Ban guyu kekel-kekel wetengku langsung kerucuk-kerucuk iki. Waalaikumsalam. Wis ngono tok. Gak enak cerita liyane. Iki neng di posisimu, neng Kediri neng omah kalau udan lho. Dada cium jauh kayak mosok ora ono ceritane. Dada cium jauh. Oh alah, sing mobil kuwi to. Kuwi bar mangan kok. Awakmu ngilang nendi to, Dik? Aku diculik karo kerajaan Mataram, karo kerajaan Daha, karo kerajaan Selomangkleng. Wih bar mangan wi. Kerajaan Wonogiri. Kerajaan Wonogiri podo-podo korban, podo-podo karo aku. Ya cerita pas diculik kuwi piye ceritane? Males sih cerita kuwi. Ceritane ceritane anjing banget. Pokoknya nih aku ki wong iki positive thinking bolo. Aku ki gak pernah berpikiran sing kepiye-kepiye ngono. Dadi aku yo dolan los ngono. Kemana yo kemana ngono. Pada suatu abad ke 1925 dibawalah seekor nek kati kudung krem cantik mbak, mesti saya nyulik Mbak Ero. Kok Mbak Eri lho? Seekor haji jare patamu iki. Seekor haji jare ampun Doro. Ya wis lah, ya kan guyu-guyu. Ngono lah, ngono. Terus aku wis seneng ngono to. Jarene arepe dijak nang Gunung Kidul. Mbok nang Gunung Kidul penandi yo. Aku yo gak ngerti kuwi panggon apa. Lah tak kira kuwi tempat kuwi koyo sing ning pantai ngono lho, koyo sing ning panggone to Ramayana kuwi lho. Ternyata duduk sing kuwi siji-sijine. Lah bar ngono. Makan lah, ngopi. Lah terus gendantu dor anjing banget ngono to. Ya kuwi tuh ya biasa tapi ya gimana ya, Bes ya. Anjing pokok men. Ya wis lah ngono, terus bar ngono adewe makan. Nah terus aku kira ngerti lek Selat Solo ki ternyata ki nganu kayak setik kan gue anu to idolamu ku lho ta. Kowe kan rak doyan setik to. Akhirnya ra diwangan.
sambat luwe banget. Udah deh sambat luwe banget. Tapi tak jaman Selat Solo. Nyobain ora roh aku yo nek Selat Solo ternyata ngono kuwi. Anu ae. Ya wis ngono. Wis terus dolan mulai wis. Aku ya diprank wong akeh Mbak, ora mek wong loro. Wong sak desa kuwi ngeprank aku kabeh. Ndak ditanya pesen apa langsung dipesen kayak lah. Ditanya apa paling piye lek jawab biasane. Pun to. Nopo ae piye lek jawab mesti. Pun to. Piye lek jawab kok lali aku. Manut Mbak, ono pokoke intine sembarang ngono ya. Derek mawon lah aku lho. Wila jawabane lho saksine banyak ya polo. Saksine banyak. Tapi kan apian to, Dik. Sopo sing apian? Kabeh apian di muka bumi ini, karena yang jahat. Sing jahat kuwi pikirane kita sendiri. Mas Wey. Ngapusi aku jare wis makan sekaline belum. Apa ya? Ya memang begitulah orangnya. Oleh-oleh Mbak. Oleh-oleh apa lho Mbak? Oleh-oleh sehat iki bahagia. Ranjang terang to Gusti. Siang pantoro ratri. Dadi pas bengi-bengi apa pas nek endi yo, pas mutu nek endi yo. Apa pas ning kamar mandi yo? Mbok lali aku. Terus muni, aku mau asine lapar pol ngono. Aku malah kayak setik iki ngono. Ya wis akhirnya tak makan kentang tok ngono. Terus si jole makmu apa yo ora mangan. Oh enak tenan. Teko mas mataku kulatnya padahal aku ini selalu turu terus ya, tapi kok ngantuk ya panggahan. Berapa hari liburannya 1 bulan? 1 bulan mbahmu ben mumet aku. Turu aja mau bangun dan mah aku kan turu ngeluh aku Mbak. Sing temen apa Mbak? Iya temen aku. Soalnya dijebak tadi rasanya kayak suwi banget ngono ya. Gue gak dong. Biasanya aku pas berpisah ya aku nangis loh. Ya sini aku membi pas pertama aku loh aku kudu nangis aja. Tapi aku berpura-pura bahagia. Pertama ketemu nyesot jantungku rasanya aku yuk Mbak berulo ceduk ngono. Malah mengalah nih pas pertama kali ketemu sing tenanan loh ya, enggak pas pertama ketemu pas kuwi. Pas pertama ketemu malah landret aku, pas kuwi ceduk ngono. Oh sama jumpas kuwi males aku. Ngono ku ngelayong ngamborone ngawang-ngawang. Mbah aku urung tau temu mantan. Lha kok gak seneng to Cik dijebak terus ketemu. Yo, mbah yo. Seneng kok, seneng. Belum. Mas bilang neng omah. Masuk neng kamarku.